Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini dalam rangka bermajlis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, antara nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi makatsirun minan nasasiat wal faro. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan untuk mensyukuri nikmat tersebut diantaranya pada hari ini bagi yang berkeyakinan hari Rabu hari raya, berarti hari ini mereka puasa Arafah gitu. Maka itu termasuk mensyukuri nikmat gitu. Sehat gitu. Jadi nek awake sehat, sing gak duwe penyakit misalnya sing nggo poso bahaya, silahkan berpuasa gitu. Jadi atau yang berkeyakinan hari rayane Kamis berarti hari Rabune sing lagi Arafah. Mboten napa-napa niku memang perbedaan itu sudah terjadi lama sekali, namun masing-masing orang menguatkan pendapatnya masing-masing. Al ijtihadu la yunqadu bil ijtihad. Ijtihad tidak bisa dibatalkan dengan ijtihad. Jadi yo bantah-bantahan, yo kuat-kuatan dalil, kuat-kuatan argumen, hanya itu saja, tapi tidak bisa membatalkan satu sama yang lain, kan ngoten nggih. Nah, nek kula tetep menguatkan yang pakai hari bagi tanggal niku kula nggih. Jadi pahalanya besar, karena pahalanya besar maka harus berpuasa sesuai keyakinan. Mengko nek gak sesuai keyakinan beribadah itu tidak boleh di atas ragu-raguan. Kita jangan ragu-ragu, sing poso dina Rebo ya bodone dina Kamis, sing poso dina Selasa ya bodone dina Rebo. Ya kudune jelas ngono lho. Aja kok poso dina napa Pak? Dina Selasa bodone melok dina Kamis, iku malah ra jelas, karuan jelas. Dadi aja ragu nggih. Dadi nek yakin kuwi ya yakin, gak usah ragu nggih. Dadi ngono. Dadi wong kudune duwe pendirian, nek wis yakin ya wis. Karena Allah nanti yang akan menilai, dan kita nanti akan dinilai sesuai niat kita masing-masing nggih. Pahalanya besar karena siyamu yaumi Arafah nggih, puasa hari Arafah. Ahtasibu, terus Nabi, aku berharap kepada Allah yang ngatasi Allah Subhanahu wa taala, ayyukaffiras sanata alladzi qablahu was sanata alladzi ba'dahu nggih. Jadi puasa hari Arafah itu nggih, aku Nabi berharap pada Allah Subhanahu wa taala agar supaya puasa tersebut menghapuskan, menjadi penghapus dosa-dosa tahun sebelumnya dan dosa-dosa tahun setelahnya. Itu luar biasa nggih. Jadi dosanya sampean tahun sebelum puasa ini dihapus oleh Allah, dan setahun lagi setelah puasa ini sudah dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya rugi nggih, asal dia tidak dalam keadaan sakit atau berat berpuasa, maka diusahakan untuk berpuasa Arafah. Maka panitia tak kandhani gak usah disediani jaminan. Maka bisa jadi sudah ada yang berkeyakinan sekarang puasa. Jadi podo enak lah seperti itu nggih. Nah, kita kemarin gak usah dibahas panjang-panjangnya karena sudah kita bahas beberapa kali nggih. Sekarang kita memasuki nggih bab khauf yang ketiga nggih. Ya, ini sekarang sampai pada ayat Al-Qur'an surat At-Tur. Ayat 25 sampai 28. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa aqbala ba'dhum 'ala ba'dhi yatasaalun. Iki kisahe ketika orang-orang ahli neraka masuk neraka, ahli surga masuk surga. Dan ini di antara perkataan ahli surga. Jadi ahli surga masuk surga bersama rombongan keluarga. Jadi masuk surga bersama-sama keluarga. Mulane umume nek keluargane santri sak anak putune
santri, iku umume ngono. Mergo masuk surga pun itu bersama-sama rombongan nggih, rombongan keluarga. Mulane nek ana wong kok kiai anake ya dadi kiai, wong pinter anake ya pinter, ustaz anake iso dadi ustaz atau pinter, ahli ibadah anake dadi ibadah, iku memang sudah sunatullah. Tapi nek sekirae nduriai apa iku ndur-ndurane kita biyen belum ahli ibadah, maka kita berusaha menjadi ahli ibadah supaya keturunan kita sampai nanti bahkan sampai ke 7 turunan itu menjadi ahli ibadah. Kita yang berjuang seandainya ndur-nduran kita belum. Seandainya ndur-nduran kita sudah, itu mudahnya kita beramal soleh, mudahnya kita menerima kebenaran bisa jadi atas doa-doa kakek-kakek kita yang dulunya sudah wis tenanan kan ngoten nggih. Jadi memang apa itu bisa sampai 7 turunan orang soleh itu bisa doanya itu bisa dikabulkan Allah, anak turunannya itu bisa sampai 7 turunan, bahkan bisa lebih nih, bisa seterusnya insya Allah jadi orang soleh. Ya, dalil 7 turunan itu dalile dalile anak yatim sing ning nggone surat Al-Kahfi niku nggih. Anak yatim sing dislametno temboke sing dibangun karo Nabi Khidir iku sing bapake soleh iku itu ternyata di tafsir juga diteraskan bahwa itu bapak sudah yang ketujuh orang sampai tuh anak yatim itu semuanya jadi orang soleh seperti itu, luar biasa nggih. Jadi makanya seandainya orang tua-tua dulu kita belum soleh, maka kita sekarang yang berusaha benar-benar sekuat tenaga menjadi orang soleh kan ngoten. Jadi kisahnya tentang orang-orang di surga, ketika sudah di surga mereka saling berhadapan-hadapan dan mereka saling bertanya. Qala Allah Ta'ala wa aqbala lan adep-adepan sapa ba'dhum sebagiane mereka yakni ahli surga. Ala badine ing atase sebagiane liyane yatasa aluna hale saling takon-takonan nggih. Takon-takonan sapa ahli surga mau. Qalu matur sapa ahli surga nggih. Yani matur ning gone liyane nggih. Takon-takonan mereka yakni yasalu ba'duhum ba'dun amma kanu alaihi wa ma wasalu ilaihi taladdudan nggih wa tirafan bin nikmah. Jadi mereka saling bertanya tentang nggih, bagaimana ceritanya mereka sampai ke surga nggih dan sampai mendapatkan kenikmatan nggih. Dan mereka mengakui nikmat tersebut. Mereka mengatakan seperti itu. Apa itu mereka bertanya tentang bagaimana sampai ke surga dan mendapatkan kenikmatan surga tersebut. Jadi ya tasa'alun qalu matur sapa ahli surga. Inna sak temene kita iku kunna ana sapa kita. Inna sak temene kita iku kunna ana sapa kita qablu ing dalem nggih. Qablu ing dalem saurunge mlebu swarga nggih. Fi ahlina ing dalem sertane keluarga kita nggih. Jadi kita nggih sebelum masuk surga dan juga keluarga kita, yakni ketika di dunia, fid dunya iku musyfikina wong-wong sing padha wedi Allah kabeh. Jadi kita dan keluarga, kenapa kok iso mlebu surga? Karena dulu kita dan keluarga kita semuanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun dosane akeh tapi takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ono, dosane akeh, justru wong kadang lebih merasa takut ketika memang dosane akeh kan ngono. Kaya kae sing tak critakno genane kae wong sing apa njaluk diobong ketika mati iku dia ngerasa dosane akeh, ngerasa kira-kira gak selamat sangka siksane Allah, sehingga piye isite carane dhek selamat sangka siksane Allah njaluk diobong ya terusan abune dibuak ben gak disiksa karo Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian orang tersebut bertobat, ternyata malah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah gak disiksa, malah mlebu swarga dikarenakan sebab dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka khaifin min adabillah, jadi mereka takut nggih pira-pira wong kang wedi min adabillah saking adabe Allah Subhanahu wa taala. Ketika di dunia kita dan keluarga nggih takut kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Famannallahu nggih, famanna mongko aweh anugrah nggih. Sinten Allah alaina ing atase kita. Karena kita tahu kepada Allah, maka Allah memberi anugerah. Berupa apa? Anugerah dilebokno swarga,
berupa diampuni dosa-dosa ya, ini bil maghfirah, dengan anugerah tersebut berupa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena takut pada Allah mendapatkan anugerah diampuni dosa-dosane sehingga dia masuk surga ya. Wa waqona ya. Wa waqona lan ngreksa sinten Allah nggih ing kita ada basamumi ing nggih. Ada basamum nggih. Ing azab nggih. Ing sangka azab panase geni neraka nggih. Inna sak temene kita kunna nggih. Iku ana sapa kita min qablu nggih. Saking sadurunge mlebu surga iku nadauhu. Iki ya penting iku nadauhu gak wedi tok. Iku nadauhu nggih. Ndonga utawa menyeru sapa kita tegese nak budu nggih. Nak budu tegese maksudnya nadau menyeru itu menyembah nggih. Mane menyeru bermakna menyembah, berdoa bermakna menyembah, menyeru, berdoa semuanya maknanya menyembah nggih. Menyembah Allah nggih. Beribadah kepada Allah dengan apa? Dengan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, muwahhidin, dengan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inna kunna min qablu nad'uhu, yakni nyembah Allah dengan mengesahkan Allah. Innahu satengene Allah huwa ya Allah iku al-barru, zat kang bagus. Yakni bagus apa? Bagus iki maksudnya al-musinu as-shadiq fi wa'dihi. Yakni Allah zat kang bagus, yakni Allah itu sing bener-bener menepati janji nggih. Bener-bener berbuat baik, jujur nggih, menepati janjinya. Yakni apa? Janji wong nek sing beriman kepada Allah, wong takut kepada Allah, diampuni oleh Allah, masuk surga. Iku janjine Allah Subhanahu wa taala nggih. Ar-Rahim mutur kang banget welas asihe. Dadi apa iku wong sing Allah welas asihe gede banget. Sehingga apa? Sehingga wong dosane akeh lah nggih, sampai wong ngerasa kira-kira gak selamat sangka siksa, tetep disepuro karo Allah Subhanahu wa taala nggih, karena saking welase Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi nggih kita insyaallah kita berharap penuh, harus sangat berharap meskipun ada rasa takut ya, harap-harap cemas, tapi harapan itu harus dikuatkan bahwa karena kita ketahui tanda-tanda di dunia sudah dikenalkan dengan tauhid, insya Allah itu tanda-tanda kita akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Atur nggih ayat 25 sampai 28. Wal ayatu tai pira-pira ayat fil babi ing dalam iki bab, yakni sing membahas masalah menakut-nakuti kita nggih, mengarahkan kita agar supaya takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu kasiratun akeh. Nggih, apa iku ayat sing model ngene Al-Qur'an sak pirang-pirang nggih terus penulis nggih. Jiddan nggih, kelawan banget akeh banget maklumatun kang kinaweran. Ya ini sudah banyak diketahui nggih. Nek sampean sering maca misalnya Al-Qur'an terjemahan itu banyak sekali yang ayat Al-Qur'an yang menerangkan tentang rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala atau keancaman Allah, takut siksa Allah nggih, takut tidak dimasukkan surga dan lain sebagainya. Yang sudah diketahui wal ghuradu utawi sejane maksudnya ayat iku al isyaratu nggih, isyarah ila bandiha maring sebagian liyane. Jadi maksudnya satu sama yang lain hampir sama nggih, saling menguatkan. Waqat hasolan teman-teman wis hasil, yakni terjadi apa arad, yakni sejane wis jadi wis cukup dengan beberapa ayat yang disebutkan di atas. Yakni pirang ayat iku akeh wisan. 1, 2, 3, 4 lebih dari 5 ayat nih dari beberapa surat Al-Qur'an yang sudah kita baca 2 pertemuan kemarin nih. Terus kemudian wa malah hadis anapun pira-pira hadis yang meden-medeni kita nggih, karena kita itu enggak pasti, belum pasti apakah surga atau neraka, hanya alamat-alamat saja. Maka didatangkanlah ada hadisnya juga nggih. Iku fakathiratun mongko akeh iku fakathiratun akeh jidan kelawan banget. Dadi yo akeh banget hadis. Banadzkuru bakal nuturno sinten ingsun minha saking hadis yang akeh mau torofan ing sebagian tentang hadis-hadis yang menakut-nakuti kita agar kita takut kepada Allah nggih.
maka itu akan disebutkan sebagian wabillahi taufik. Wabillahi lan kelawan Allah at-taufiku utawi pitulung ya. Ini pitulung untuk menulis kitab niki nggih beliau nggih. Hadis yang pertama Ani bin Mas'ud. Diriwayatkan sang Ibnu Mas'ud. Hadis ini juga tertera di dalam hadis Arba'in An-Nawawi. Hadis yang mulia ini yang benar-benar kita harus memperhatikan berangan-angan ya ini Ibnu Mas'udin dan ceritakan sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu sinten Allah anhu terhadap Ibnu Mas'ud qala ngendika sinten Ibnu Mas'ud haddatsana nyritakno nang ingsun haddatsana nyeritani na ing ingsun yani ing kita nggih sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ingsun iku sami mawon nggih. Yani nek kita iku menghormati dirinya sendiri nggih, yani kami padahal dhewean misalnya itu ndak masalah nggih. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa hale utahe Kanjeng Nabi iku asadiku wong kang temen almasduku tur wong kang den temenake. Jadi yang benar lagi dibenarkan. Biasanya nek terjemah bahasa Indonesia ne ngono. Inna ahadakum sak temene salah sijine sira kabeh iku yujma'u den kumpulake sapa ahad iku yujma'u den kumpulake apa khalquhu penciptaane ahad nggih fi batni ummihi ing dalem perute ibuke ahad arba'ina ing dalem 40 apane yauman dinone nutfatan hale rupa mani. Jadi kita di dalam perut ibu selama 40 hari berupa mani. Summa yakunu mengkono li ana apa penciptaan mau fi dzalika ing dalem mengkono 40 dina alaqatan iku rupa geteh kempel. Terus berupa geteh kempel misal dzalika ngumpamane mengkono 40 dina. 40 dina berupa mani terus 40 dina berupa geteh kempel. Summa yakunu mengkono li ana apa penciptaan mau fi dzalika ing dalem mengkono 40 dina iku mudghatan berupa daging kempel. Misal dzalika hale ngumpamane mengkono 40 dina. 40 dinane dadi darah dadi daging kempel. Segumpal daging. Tsumma yursalu mengkono li den utus sapa al malaku malaikat. Fayangfuhu mongko nyebul niup sapa malaikat fihi ing dalem ahad ar-ruha ing ruh kemudian ditiup ruh ning gone segumpal daging mau. Ya, terus lagi metu detake. Mulane nek wis umur 4 wulan kandungan kok gak ana detak jantunge, iku wis bingung. Wis dites karo bidan biasanya bingung iki piye kok gak ana detake. Mengko wis ditiup ruh ketika 4 bulan yakni 40 hari 40 hari 40 hari berarti 4 bulan. 120 hari. Kalau mulane nek duwe bojo hamil wis 120 hari kok ora detake ra ono iku wis was-was pisan. Ngono. Wis was-was nggih. Heh? Nah. Detake anakku dhisik sing sapa ya ngono. Walah. Alah anakku ya tahu ngono iku. Wis umur sakmene kok ora ono detake ngono bedane ngono. Kadang ono, kadang ora, was. Masya Allah, ngono iku wis. Ngono iku ono, mergo apa wis enek rohe kok gak detak, harusnya jantungnya wis berdetak kan ngono ya. Wis tiup roh nggih. Wa yu'maru lan den perintah sapa malaikat bi arba'i kalimatin kelawan nulis papate pira-pira kalimat. Yaiku rupane papat kalimat mau bikat bi rizkihi ditulis rizkine. Jatah rizkine wis ditulis. Mulane rezeki gak ngarah kliyo, wong biyen wong nek omong biasane ngono, rezeki gak ngarah kliyo ngene ya.
Bikat birizki wa ajali lan ditulis ajali. Ahad. Ajali ya ditulis. Yakni batas dia hidup di dunia sampai kapan niku ditulis. Wa amali lan ditulis amale. Amale wis ditulis. Iku pesten sing ning gone ketika dituduh wasaqiyun lan kebegjane lan ausaidun utawa wasaqiyun lan cilokone ausaidun utawa bejone. Ya ini apa iku cilaka maupun bejo nggih seneng utawa susah iku wis ditulis karo Allah Subhanahu wa taala. Fawalladzi la ilaha ghairuhu. Mulane ketika hadis iki para sahabat takoni Nabi nggih. Terusan wahai Rasulullah bagaimana kita harus beramal wahai Rasulullah? Nek wis dicatat kabeh nggih. Terus Rasulullah beramallah kalian nggih karena kalian akan dimudahkan untuk apa dia diciptakan. Nek diciptakno apik ya ngamalno apik, nek diciptakno elek ya ngamalno elek kan ngoten. Mulane iki termasuk tanda-tanda awake dhewe iso berbuat apik berarti nandano nek diciptakan untuk kebaikan, ya untuk surga. Tanda-tanda itu, tanda-tandanya nyata secara umum seperti itu. Fawalladzi la ilaha ghairuhu. Falladzi mongko demidat la ilaha kan ora ana ilah iku kang ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud. Utawa la ilaha kang ora ana ilah iku hakun hak sami mawon. Marene ana loro nggih. Illa ghairu kejaba saliyane Allah Subhanahu wa taala, yakni alladzi yakni Allah Subhanahu wa taala. Inna adakum satemene salah sine sira kabeh kula ya amalu, teman-teman amal sapa ahad. Bi amali ahli jannah kelawan amalan ahli surga, hatta ma yakunu sehingga ora ana nggih. Iku bainahu ing dalem antara ahad wa bainal ing dalem surga illa dira apa illa diraun kejaba sak dira. Sak dira sak pinten, Pak? Sak lengen. Nggih. Perek banget nggih. Jadi sehasta ning ngarani nggih. Sehasta sakmene sak lengen. Nah, wis perek ya. Cara wong gayuk wis kene. Gayuk kan iso sakmene tok kene, sehasta iki sakmene. Luwih perek kene. Nek gayuk kan sak gayukan anak mene. Nah iki sehasta, berarti urung tak gayukan saking pereke ngono. Nah istilahnya kayak ngono, wis bener-bener perak. Wong sampean bediang, nek bediang gede perak kepanase ra kaprah wisan kok. Wis perak nggih. Fayasbiqu alal kitab mong kondisi alih ing atase atau kitab yakni catatane wis ndiki nggih. Amalane kita apik tapi catatane wis ndiki catatan elek. Fayamalu mongko amal sepahat bi amali ahlin nar kelan amalan ahli neraka. Fayadkhulu mongko mlebu sepahat ha ing neraka. Oh, dia ngamalno amalan ahli neraka iki termasuk diantara kita jangan sampai suul khotimah. Mulane tanda suul khotimah iku ana, tanda husnul khotimah ngono. Mulane nek wong mati dalam keadaan salat iku nandakno husnul khotimah. Nggih. Nandakno husnul khotimah. Mulane mesyo alirane beda dengan kita, kok ternyata matine keadaan salat iku nandakno husnul khotimah. Oh mati ngono lah amalane bid'ah misalnya aja urung-urung ngono. Dhek niku ya istighfare ditampa Allah terus digawe husnul khotimah sampean gak ngerti amalane maksiat. Aku sering roh budal maksiat kok matine sujud lah amalane maksiat aja ngono. Mergo iku ngono apa? Nek wis disepuro Allah terus digawe husnul khotimah, mergo iku termasuk tanda nggih. Tanda husnul khotimah iku adalah beramal baik di akhir hayat. Mulane jangan sampai kita berbuat jelek di akhir hayat, itu termasuk tanda suul khotimah. Nah, nek mesyo tokoh-tokoh sing di luar kita mungkin ono sing ahli tokoh-tokoh ahli maksiat atau ahli bid'ah kok ternyata pas salat, pas sujud meninggal, wah termasuk husnul khotimah jenenge. Aja diingkari mesyo tokoh orang lain ngono. Iku atine wae sing kurang legowo roh wong husnul khotimah diingkari. Aja diingkari. Tetap kita katakan husnul khotimah termasuk tokoh-tokoh orang yang meninggal di Mekah misalkan iku insyaallah mereka itu husnul khotimah.
Seperti itu ya. Jadi jangan sampai kita itu hatinya kotor sehingga tidak mengakui meskipun orang lain yang berbeda dengan kita ternyata husnul khotimah. Mulane ya. Ini cara kula tetap mengakui. Lah masalah amalannya piye wis disepuro Allah sampean kan gak ngerti kan ngono. Nggih Pak nggih. Mati gendaan. Nah, mati pas gendaan. Nah, iku umpama wonge maune amale apik lah mungkin iku dia mempunyai dosa yang tidak diampuni oleh Allah atau hatinya memang buruk sehingga diakhiri oleh Allah dengan suul khotimah. Mulane apa iku mang apa bahwasanya sesungguhnya benar-benar ada orang yang beramal amalan ahli surga sampai antara surga dan dia tinggal sehasta nggih. Kemudian ternyata dia itu catatan nasib dia nasib elek iku mau, kemudian dia digawe Allah beramal amalan ahli neraka kemudian mlebu neraka. Itu termasuk jenenge tanda-tanda suul khotimah. Wa inna adam lan satemene salah jenis sira kabeh iku la ya amalu temen amal sepahat bima amali ahlinar kelawan amalan ahli neraka hatta mayakunu sehingga ora ana iku beno ing dalem ahad wa beno ing dalem neraka apa ila diron kecuali sak dira yakni satu hasta nggih. Fayasbiku mongko disiki alih ing atas apa alkitab kitab yakni pesten mau bikat birizki wa jalihi wa saqiyana saidun mau fayamalu bi amalin jannah mongko ngamalna sapa had bi amalin kelawan amale ahli surga yakni amal soleh fayadkhulu mongko mlebu sapa ing surga muttafaqun alaih. Ini termasuk yang paling ditakutkan oleh para ulama. Namun para ulama juga mempunyai kesimpulan bahwasanya itu hukum yakni pengecualian secara sunatullah nek amale apik mlebu swarga nek amale elek mlebu neraka. Iku secara sunatullah secara umum keseluruhan manusia seperti itu. Adapun nek ana amal elek kok akhire neraka neraka. Nek ana amal apik kok akhire neraka terus ana amal elek akhire surga, iku pengecualian dikarenakan kebaikan dan keburukan hati. Yani ning gone hadis liyane kemarin juga pernah terangkan yakni innar rajula la ya'malu bi amalil jannah fi ma yabdulin nasi fa huwa min ahlin nar. Sesungguhnya ada seorang laki-laki yang mengamalkan amal ahli surga dalam pandangan manusia padahal dia ahli neraka nggih. Dia masuk neraka. Dia padahal ahli neraka tapi dalam pandangan manusia ketoke ahli surga. Itu ada. Dan juga sebaliknya ainar rajula la ya'malu bi amalin nar fi ma yabdulin nasi fa huwa min ahlil jannah. Itu pengecualian hanya ada satu orang dua saja untuk agar kita waspada, agar kita berhusnudzon kepada orang lain nih. Hanya untuk itu hanya satu dua orang saja pengecualian dari Allah hanya sedikit saja untuk kita agar husnudzon nih, tidak suudzon terhadap orang lain. Ana wong amal elek wah bisa jadi iku somben nang diakhiri karo Allah bertobat di amal apik terus mlebu surga sehingga kita tidak meremehkan meskipun dia amale elek ya hanya tujuannya seperti itu. Dan juga untuk kita ketika kita amal apik ben uga apa jenenge niku ujub nggih ben gak ujub sehingga dekne menyepelekno wong sing amal elek. Maka apa bisa jadi nek sampean ujub bisa jadi nanti sampai diakhiri oleh Allah amal elek terus mlebu neraka. Adapun iki mlebu nerakane ketika orangnya masih Islam maka tidak sampai selama-lamanya. Maksudnya ancamannya tetap disiksa, tapi enggak harus lama karena dia orang Islam meskipun amalnya ada yang tidak ikhlas. Hanya karena manusia misalnya asal enggak sampai syirik akbar tetap meskipun ning kene dinas masuk neraka tapi tetap ada harapan masuk surga asal dia masih Islam enggak sampai syirik akbar. Ngoten nggih. Wa anhulan saking Ibnu Mas'ud malih nggih. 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 Kayaknya orang yang masuk neraka maupun surga itu seperti sudah dikodarkan. Nggih.
Napa? Oh nggih. Masalahnya kan sudah ditakdirkan masuk surga. Nanti penjelasannya memang luas nggih, dan ini sulit untuk dijelaskan karena nanti ulama juga membagi nggih, dan bahkan catatan yang ada di malaikat masih bisa dirubah dengan doa nggih. Maka la yarudul qada illa doa. Masih bisa dirubah dengan doa nggih. Jadi para ulama juga menjelaskan nggih bahwasanya catatan itu nanti ada ya catatan yang ada di sisi Allah di Lauhul Mahfuz, dan ada catatan yang di malaikat. Dan itu yang di malaikat itu masih bisa, yang di sini ini yang dimasukkan yang hadis ini bikat birizki wa jalihi wa amalihi wa sakina saidun ini masih bisa dirubah dengan doa. La yarudul qada illa doa. Ning riwayatane la yarudul qadar illa doa. Maka doa itu masih bisa merubah takdir Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika Allah menghendaki takdir yang ada pencatatan ketika kita di dalam kandungan ini kok kira-kira masih dirubah, maka Allah akan mentakdirkan kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita disuruh untuk berdoa nggih. Nah, itu ada keterangan yang seperti itu nggih. La yarudul qada illa doa. Masih bisa dirubah dengan doa. Nah itu termasuk itu zaman sahabat juga sudah ada yang seperti itu. Sahabat kan muni, untuk apa kita beramal wahai Rasulullah, nek surga ya surga, nek neraka ya neraka. Kan seperti itu. Tapi Rasulullah mengarahkan beramallah kalian. Karena kalian dimudahkan untuk apa dia diciptakan. Ya ini apa tetap beramal. Nek sampean kok ternyata ngamal soleh ku gampang, berarti sampean itu diarahkan Allah ke surga. Nek kok amal soleh sulit, ya ini malah gampangnya amal maksiat, maka ikut ditunjukkan di alah neraka. Jika keadaannya seperti ini, maka anjurannya para ulama, kalau seandainya dia itu sulit untuk mengamalkan amal soleh, maka anjurannya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka nanti akan apa? Catatan itu akan dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah moga apa? Ya sakarepe Allah Subhanahu wa taala to. Gitu. Sakarepe Allah Subhanahu wa taala. Mulane Allah ngongkon ana syariat doa nggih. Nabi bahkan berkata la yarudul qada ila doa, la yarudul qadal ila doa, tidak ada yang menolak takdir kecuali doa itu untuk menjadi penyemangat ketika ternyata kita sulit untuk berbuat amal soleh, kita bahkan mudah berbuat maksiat, maka kita berdoa meringkik meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar mentakdirkan kita mudah mengamalkan amalan-amalan soleh. Mulane Nabi mengatakan tetap beramal. Tetap beramal. Dan itu termasuk sudah ada petunjuknya dari Nabi apa? Biyen sahabat ya ono sing wis muni ngono, ora wong saiki tok. Kan ngono. Ora wong saiki tok. Cara memahami seperti itu, dan selebihnya dari itu enggak usah dipikirkan lagi nih, dipikirno masalah tauhid itu enggak nyampe otak kita, kan seperti itu. Nabi sudah membatasi, sudah stop beramal saja, kan ngoten. Sudah membatasi, sehingga itu membatasi tauhid kita agar kita tidak tersesat seperti itu. Nggih. Napa? Nggih. Nggih. Dimudahkan. Nah, seandainya kita ada yang merasa dimudahkan untuk berbuat maksiat, maka solusinya adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Muga wong iku nek wis dimudahkan maksiat itu repot. Nek dia enggak mungkin bisa menahan dirinya sendiri kecuali atas taufik pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku solusinya berdoa. Maka apa doa mau apa menghapus takdir ngono lho. Mulane berdoa. Lah Allah menghapus takdir ini bisa dihapus koyok dihapus biasa ngene iki bisa dihapus ditutupi bisa kan, dan lain sebagainya. Diganti, ditutupi, diganti, ditip X cara wong saiki kan bisa. Itu terserah Allah Subhanahu wa taala. Nggih, yufaqihu fid din. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fid din.
Oh, banyak sekali nggih. Jadi kita itu santai mawon nggih, pokoknya angger mudah berbuat maksiat, angel berbuat amal soleh ya sudah. Kita apa? Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga Allah sing ngekei taufik. Ya yang ngekei taufik. Kita tahu kadang kok iku maksiat tapi tetap melakukan. Karena nggih. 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 Nggih, dilanjutno hadisnya nggih. Yang jelas Rasulullah SAW sudah menutup nggih. Beramallah kalian itu yang penting nggih. Beramal saleh nggih. Beramal maka mudahnya amal itu kemana ya. Wan hulan saking Ibnu Mas'ud malih. Kala ngendika sinten Ibnu Mas'ud, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yu'ta den tekake bijahannam apa bijahannam neraka jahanam. Yaumaidin ing dalem dina kiamat. Laha iku keduwe neraka jahanam sabuna alfan utawi 70.000. Apane zimamin kendaline. Jadi kendaline neraka jahanam iku ana 70.000. Non? Gadung apa tampar? Wallahu ta'ala alam ning gambar-gambar rantai. rantai dari besi nggih. Rantai dari besi ning neraka menyala dia. Nggih sampai marong. Ma'akul zimamin nggih. Iku sertane saben-saben zimam, yakni saben-saben kendali sabauna alfa malakin nggih. Utawa sabauna alfan misalnya. Apa sabauna alfan 70.000 apane malakan malaikate ngoten. Jadi ono 1000 malaikat setiap satu kendali 1000 malaikat padahal iku ono pira meng 70.000 kendali nggih. Jadi 1000 ping 70.000 malaikate nggih. Ya jurunaha hale nggih. Narik sapa malaikat ha ing kendali mau rawahu Muslim. Jadi sampai seperti itu hanya menggambarkan betapa dahsyatnya neraka gitu. Wa anin Nu'mani bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami tunggu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ahwana ahlin nari sak temene nggih luweh enteng-entenge nggih ahli neraka apane adzaban siksane. Jadi paling ringane siksane ahli neraka yaumal kiamat ing dalam dina kiamat iku la rajulun nggih teman-teman ana wong lanang tudu kang den letakake fi ahmasi qadamai ing dalam lekukan nggih delamaane rajul. Jadi diletakno ning lekukan Pak, lekukan delamaane sing tengah sing nggir kene iki ana lekukane iki. Iki kan pusat cara mono, cara ning ilmu medis pusat otot sing tuk murak-marik ning kene iki. Pusat saraf nggih, iki dilindungi iki ana lekukane ya. Wowo iku dikek ning kono e. Dadi tudu kang den letakake fi ahmasi qadame ing dalem lekukan delamaane rajul apa jamrotani wowo loro yakni kiwa tengen nggih. Ya li kang umub minhuma sebab wowo loro mau apa dimahuhu uteke rajul. Jadi siksaan paling ringan uga sandalan wowo ngono ora iku sik nemeneh berarti mokor wowo ditempelno ning gone kita lekukan delamaan sikil uga sandalan luwih parah neh wisan berarti kan ngono. Cuma nek ngistilahno jare sandalan wowo kan ngono, sandalan geni ngistilahno kan mboten niku hanya dua api nggih wowo loro dikek ning gone lekukan delamaan kaki kiwa tengen. Iku uteke umum, iku siksaan paling ringan. Wis siksaan paling ringan wae ngono nggih. Mayaro nggih ora ningali sapa rajul ana hadan ing sak temene wong suwiji iku asyad duluh banget minhu timbang rajul adaban apane adaban siksane. Dia itu merasa bahwa dia itu kena adab yang paling berat. No. Paling berat dhewe gak ono neh sing kena adab luwih berat timbang karo dekne padahal iku siksa paling ringan.
Yo naudzubillah min syarri dzalik, mulane aja ngantek ngomong ngono kae bolak-balik takane aja ngantek ngomong mlebu mampir neraka sik lah apa sing penting mlebu surga. Aja pokoke aja. Ya aja ngantek mikir mampir neraka. Aja ngantek mikir mampir neraka. Mergo siksaan paling ringan sampai seperti itu uteke umum ya. Mesti sedina misale. Ya wis sedina lah ora apa-apa mampir neraka sedilok ngono. Sing penting mlebu surga. Sedina ning kono 1000 tahun. 1000 tahun. Satu hari di akhirat 1000 tahun di dunia. Lah iya. Satu hari di akhirat 1000 tahun di dunia. 1000 tahun apa 1000 hari? 1000 tahun. 1000 tahun. Oh. Piye jalan? Apa ora jarene sedih lho. Ya monggo sedina ning kono wis sedina ning kene iku beda nggih. Wallahu taala alam nggih wonten hadise niku kula supe nggih. Ya dhek jare ning neraka 40 dina wong Yahudi. Paling mokor saithik mokor sekitar 40 dina iku ning surat Al-Baqarah nek mboten klentu niku. Nggih. 40 dina berarti piro iku? Ngono, mulane aja pokoke aja nek muni ngono berarti ya tira-tira wong Yahudi kuwi. Tira-tira wong Yahudi. Alah paling mlebu neraka mokor sedhelok. Kira-kira mokor 40 dina. Nah, padahal sedina 1000 tahun. Nah, ya nyoro. Nyoro 40 dina berarti 40.000 tahun. Iku nek muni jare ngono. Mokor sedhelok iku wong Yahudi ning gone ayat Al-Qur'an ning gone juz ning gone apa iku surat Al-Baqarah nggih. Terus ngono wa innahu lan satami rajul iku la ahwanuhum. Teman-teman kang luweh enteng-entenge siksane ahli neraka nggih. Kang luweh enteng-entenge ahli neraka apane adzaban siksane muttafaqun alaih. Padahal dia itu sesungguhnya orang ahli neraka yang paling ringan siksanya, tapi dia merasa paling berat. Ora roh, Pak. Wis ngopeni disiksa dhewe kok leren ngawasi liyane. Bahkan ngawasine iku sak ngisore, Pak. Ngawasi wong ning surga malah tambah lorone dekne. Iya. Nah iya. Wallahu ta'ala alam nggih. Kita naudzubillah min syarri dzalik, semoga kita tidak mencicipi sedikit pun neraka ya. Wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Minhum iku setengah saking ahli neraka man utahe wong takhudu kang ngalap hu ing man apa annaru geni neraka ila ka'baini tumeka maring kemiren loro. Jadi ahli neraka iku ana sing kena geni sampai kemiren loro. Yang kena delamakane tok umum kena kemiren loro piye? Wis ora kaprah pokoke. Wa minhum lan iku setengah sange ahli neraka man utahe wong. Lan iki termasuk bab meden-medeni nggih. Meden-medeni wong sing beriman nggih, nek gak beriman ya ora wedi wong ora percaya kok. Targhib. Iku ana kitabe targhib wa tarhib nggih. Jadi meden-medeni mbek nyenengno iku ana kitabe jenenge targhib wa tarhib. Wa minhum lan iku setengah saking ahli neraka man utahe wong takhuduhu kang apa iku ngalap hu ing man kang ngalap apa neraka hu ing man ila rukbatahe tumeka maling dengkul lorone ana sing tok dengkul. Jadi orang neraka ora kabeh terus dicemplung-emplung, enggak, ana sing tok dengkule, ana sing tok kemirene kan ngono. Ana sing ning sikile tok kan, delamakane tok kan. Wa minhum lan iku setengah saking man ya setengah saking ahli neraka nggih. Wa minhum lan iku setengah saking ahli neraka nggih. Man utahe wong takhudu kang ngalap apa neraka hu ing man ila hujrati tumeka maring bangkiane man. Ya ini bangkiane ngisor puser. Nah, bangkian. Wa minhum lan iku setengah saking ahli neraka man utahe wong takhudu kang ngalap nggih apa neraka hu ing man ila tarkuwatihi tumeka maring apa iku gulune man. Dadi ana tok gulune, ya ini tok kene tok bau. Tok baune kene. Kelep karek ndase tok nggih.
Jadi ana sing model ngono. Iku mang mulane hadis pertama digambarno, hadis sing dhuwure digambarno nek dikeki wewothok wis umeb bathuke, mulane dikon bayangno nek sikile kobong piye, nek tok dengkul piye, maka akan lebih parah. Al hujratu utawi hujrah iku maq'adul izari nggon bundelane sarung. Tahta surate ing dalem ngisore udel nek cara Jawa gampang bangkian ngono ae. Nggih, kene iki lho bangkian. Ini cara Jawa bangkian ngono ae. Wa tarkuwatu lan utawi tarkuwah iku bi fathai wa dhammil qafi di fathatai ambe di dhammah qafi hiya utawi tarkuwah iku alat mubalung alladzi kang inda su'ratin nahri kang tetep ing dalem lekuke gulu. Kene iki. Berarti wates iki wates bau. Wali lingsani lan iku keduwe menungso tarkuwatane utawi lekukan loro fi jani benari kang tetep ing dalem kiwa tengene gulu. Ya intine kene iki, ya wates bau. Balung iki lho lekukane iki. Dadi kelep neraka sakmene iki, wates bau. Naudzubillah min syarri dzalik. Waan ibni niku napa tulisane niku? Umar nggih. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi nggih. Yaqumu jumeneng sapa ana semenungso li rabbil alamin menghadap Allah Subhanahu wa taala. Rabb al alamin. Yaqum hatta yagiba ngoten niku. Niku tulisannya napa iki kok salah. Hatta yagiba nggih. Hatta yagiba nggih. Sehingga kelep nggih. Ning kene langsung yaqumu ahaduhum ngoten malih iki salah cetak nggih. Hatta yagiba nggih. Sehingga kelep sapa ahaduhum salah sidine nas fi rashhihi ing dalem keringete ahaduhum nggih. Ila an safi udunehi tumeka maring separone kupinge ahad. Jadi sampai tuk kene tuk telinga nggih, sampai telinga nggih. Nek sing artene pucuk kupinge ahad. Nek ning terjemah diarteni napa nggih? Dua telinga ngoten mawon nggih. Jadi sampai dua telinga, kelep sakmene. Kelagepan. Muttafaqun alaih. Arroshu utawi arroshu iku al-araku keringet. Jadi somben ngantri hisab ono sing ngantek kelep, tapi ono sing mboten, semuanya tergantung amal masing-masing. Dadi gak kabeh kelep ngono mboten nggih. Tergantung amal masing-masing. Ono sing kelepe yo sak dengkul, ono sing sak udel kan ning riwayat-riwayat liyane diterangno iku gak semua kelep semua mboten, tergantung amal ya. Wa Anasin radhiyallahu anhu lan diriwayatkan saking Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Anas kok khotbah berkhutbah nggih ceramah na ing kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan kelawan khutbah ma samitu ora ngrungu sapa ingsun mitlaha ing sepadane khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi iki krungu khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam qotun babar pisan nggih. Jadi semisal khutbah kejadian itu gak ono kecuali kejadian itu nggih. Faqat babar pisan. Faqala mau ngendika sinten Nabi. La ta'lamuna lamun weruh sapa sira kabeh ma ing sesuatu alamu kang weruh sapa ingsun. La dhahiktum mongko temen-temen guyu sira kalilan kelawan sithik. Wala bakaitum lan nangis sira kathiron kelawan akeh. Jadi nek saumpama sampean roh sing aku ngerti terus Nabi, sampean bakale sithik guyune akeh nangise. Faghatta mongko nutupi sinten ashabu Rasulullah sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujuhahum ing rai-raine sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ditutupi walahum lan iku de sahabat khaninun utawi swara misek-misek nangis. Muttafaqun alaih misek-misek nangis. Jadi sahabat terus ditutupi sirahe raine terus nangis. Jadi sahabat tersentuh. Jadi ceramah kan memang ceramah kok ono sing menyentuh nggih.
Nah, ini ceramah Nabi Muhammad ning gone sahabat sangat menyentuh sehingga para sahabat mantek nangis. Jamaah melok ngantek nangis. Nggih. Nggih. Lau alamu nggih. Seandainya kamu tahu nggih. Wa fi riwayatin lan iku dalam riwayat liyane balago nggih. Nyampe, maksudnya nyampe melihat nggih. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balago nyampe Rasulullah sallallahu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngoten. Ana sahabi saking sahabat Nabi Muhammad SAW apa saeun sesuatu. Jadi Rasulullah melihat apa yang terjadi pada para sahabat. Yakni para sahabat pada apa itu sering tertawa seolah-olah lupa tentang akhirat kan ngoten. Jadi langsung dituturi karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqadaba mongko berkhutbah sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uridat den tampakake alaya ing atase ingsun apa al jannatu surga. Wan naru lan neraka, surga neraka ditampakno falam aro. Mongko ora ningali sapa ingsun kal yaumi ing kaya iki dina iki. Fil khairi ing dalam kebagusan wasari lan keburukan. Jadi roh saking apike yakni surga terus saking eleke ini neraka. Walau ta'lamuna lan lamun weruh sapa sira kabeh, ma ing setua alamu kang weruh sapa ingsun ing mamau la hiktum mongko teman-teman guyu sira kalilan kelawan sithik. Wala bakaitum lan teman-teman nangis sapa sira kathiron kelawan akeh. Fama ata mongko ora teko ala ashabi Rasul ing atase sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yamun dina asyadu kang luweh banget minhu tinimbang karo iki dina. Jadi mereka sangat terpukul pada hari itu mendengar ceramah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Goto nggih nutupi sinten para sahabat ruusahum ing sirahe para sahabat walahum lan iku kedue para sahabat khoninun utaina nangis. Nangise piye iki diterangno karo Imam An-Nawawi iki. Al khoninu utai al khonin nangis iku bil khai al mujamati. Al khonin yakni kha sing di titik. Wa utawi khonin iku maknane al bukau nangis ma'gunatin sertane gunah brengeng. Nangis brengeng. Ngono, brengeng nggih. Ngantek digambarno ngono nangise modele iku. Dadi nangis model brengeng iki jenenge khonin. Ngono nek basa Arabe beda-beda nggih. Nek nangis biasa jenenge apa ana dhewe kan ngoten. Nangis guru-guru nggih. Ana dhewe nek nangis bengok-bengok iku meratapi mayit niku. Magunatin nggih wang tisya kisauti lan misek-misek swara. Minal anfi saking irung. Berarti nah seperti itu persisnya. Jadi sahabat yang sampai nangis ketika diceramai Nabi Muhammad sampai seperti itu nangisnya nggih. Bener-bener nangis nggih sampai irunge cara wong kene nangis irunge kaya buntu ngono lho. Nyedot-nyedot ngantek ngono iku. Nah, iku ambek brengengeng nggih. Wallahu taala alam. Itu karena apa diceritain Nabi tentang dahsyatnya neraka. Maka Nabi bar diperlihatkan surga dan diperlihatkan neraka. Terus diterangkan kepada sahabat Nabi agar supaya tidak terlalu banyak ketawa nggih. Jadi wong ku yo oleh ketawa tapi nek banyak ketawa gak tahu nangis iku yo gak oleh. Jadi nangis itu bener nggih. Yo ono nangise yo ono guyune iku wong urip baru standar nggih. Nek wayah lali yo guyu, nek wayah eling yo nangis. Tapi mergo iku pada zaman itu sahabat wis kakean guyu nggih, maka ditegur oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seolah-olah lupa tentang adab akhirat. Nggih, sampun-sampun mawon nggih. Teman-teman kita pulang nggih, wallahu taala alam. Semoga kajiannya sedikit ini untuk menambah akhir sebelum libur nggih. Ape tak liburno pisan kok urung wayahe dadi isih cara mono tidak semuanya poso apa Arafah, dadi saya ono sing gak poso Arafah, dadi tak masukno. Sampun wis Arafah mungkin tak liburno juga kan ngoten nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan khotbah Mbak, pas waktu di luar. Mboten.